banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin, amin. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Matur nuwun Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah, ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua. Amin amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat Gus untuk saya dan Mbak Niken. Ini muda-muda semua ya, Sinda ini ya nom-nom, warang gono nih ya nom-nom kabeh. Saya terus terang terharu gitu loh. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Monggo. Menapa? Ini terus nek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Iya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini kisah potongan kisah serial Angling Darmo Gus. Yang sudah digarap gitu. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Bathik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Bathik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya. Tapi Bathik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati. Karena pada intinya Bathik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Bathik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu Gus. Iya. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh siap. Untuk Mbak Niken. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur sembah sekarang tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Matur nuwun wis. Lanjut, saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Selesai. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dek Niken kula tunggu nggih Gus Ipul. Nggih. Menawi halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa betul. Beres. Aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Dek Niken dulu. Lagu yang lagi spiral Dek. Viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf. Gus Ipul. Digarap musik wae ben meriah. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Maju. Monggo. Los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene ya ketok. Ndak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dek. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki musik wae. Ya. Oke, monggo. Nggih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyoring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Yuk gemparkan Pasuruan.
tetap di situ. Gosipul. Nggih. Mohon Monggo Gosipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang, niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri Gus. Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gusipul. Tapi duka nek benjang nggih matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Shah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh Cah, di foto. Nggih, nyuwun. Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Rek yo. Ya. Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh ya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya. Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali yo. Bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Dadekke.
tangan untuk kota Pasuruan di malam hari ini. Wah. Hebat, luar biasa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malimbarke berkah kenikmatan sing wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Muka tanpa nikmating pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun. Wah. Alhamdulillah. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken konjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggap bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul. Ingkang sarta Bapak Wakil Wali Kota Pasuruan Bapak Haji Adi Wibowo sarta seluruh jajaran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya. Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ana ing Kota Pasuruan bengi iki jane ya enek senenge, enek susahe. Kok enek senenge, enek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi, ngraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia. Aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki hari jadi ki ora ngerti. Tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ayo kudune seneng lho, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, ya ta? Ngerti ya nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Boten, Ding, boten, gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri masih, betul. Cok kadangkala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri ki arep dadi apa? Santri ki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul, ya toh? Durung pejabat liyane, Durung pejabat liyane kuwi akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan presiden RI kuwi ya santri. Wakil presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak trima. Mergo dalang akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Ngono, ayo no. Iya. Saka keluarga santri aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Wekidus. Nah, tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawaduk. Tawaduk ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, kae merintise saka wali kota Solo. Munggah gubernur Jakarta,
terus Presiden RI. Oh ngono. Putrane Pak Jokowi, Mas Gibran. Heeh. Kayak merintise pengusaha, dadi wali kota Solo, ya toh? Terus calonnya ya arep munggah neh. Heeh. Lah Gus Ipul bar dadi menteri mudhun ning wakil gubernur kok terus dadi wali kota lho. Kuwi membuktikan pejabat yang tawaduk dan rendah hati, gitu. Wis to, Mas Gareng, aku percaya. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning isor lampu niku mandi, ngono. Jenengan sekseni, rampung iki, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Nah, mergo apapun jabatane, gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun warapun gofur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sekali lagi, Dik ya.
pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono tur. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Nah, Sepotono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo.